Suraga Tirta Budaya, Bapak Sutresno Tabak. Yen kelingan marang sliramu wong bagus, kaya rena citra-cit jroning atiku. Aku kadang apa saiki aku iki kadang apa desa kono sliramu nanti prasetyo susah dilakoni kanthi lilo yen sliramu citra ninggal krama pilih karo wadon liya. Sayang Sari. Jawa Aja susah. senjane iki pun sangat sakit. Kanthi sliramu mangkandaki tresno tertentu uga ora ngira yen saiki atiku banget nangsa. Duh bagus mong weliku ming sliramu aja tega alaso putra-putrimu. Aku mengertono pemotorku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Sing sabar yo no. Iya Kang Mas. Warga budaya Campur Sari.